Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki mulai ke masjid wong desa iki. Kalau Sydney. Ya. Sydney tak mono gak bisa. Kunci ini Nah, sik iki. Kene iki lho, sik. iki lho kuncine ya, Kang. Lihat. Iki lho digawa anakmu wedok. Endi lah aku ora oleh mundel. Sitoke rene tadi bukae. Ini. Oh, piye lho mulai dhisik iki ora. Oh, kucingmu mulai dhisik iki. Urung lah. Arepe sik tak ngulon. Yo, oke. Ana ibu lho. Iki melu lho memang nyambil sapi. Batet dulu. Oh, kok mau pada orang-orang ini melu korban iki. Pan. Apaan? Kuwi tak jaluk nang dalan ta, Pan? Aku sing njaluk kuwi sing tak gawa ya oleh ora. Ora, ibu lah yang tuh. Si itu. Iki lho ngenteni. Deh, kalau kenyapo dicelorono. Ngenteni kasih kok iki lho. Lah barang iki. Ya tak gawa. Wes. Ayo Mak Cam. Apa toh, Sang? Sinten? Lah iya nyatu ya Pak Tuhadur kan. Lah gedene padha. Mak Sam ya ngono ya padha-padha, aku ya padha. Heeh, malah padha. Heta kowe kok nyalip ibumu ta ta? Piye lho? Lah iya ngono. Wong padahal ibumu wis gedhe dhuwur sik tok salib. Enggak. Lokasinya. Emang apa pacar banyu? Nih. Putih warnanya. Nih. Ininya. Mombiur amene kayak gini begini. Wah. Tabur. Ya banyak ini gigi benihnya. Banyak amat.
masih banyak nih. Benih dumen jahe cilik. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.